Ayo yo yo ambil teh ya. Ah. Mama saja. Ah rame ge ge rame ge. Aduh. Keseimbangan keseimbangan. Ayo yo yo yo. Ah wis oleh. Si kurang nasi mangan blas ya mitok ya. Wah, sen. Iya. Kita pakut gila, Pak. Karon ya, ya. Iya. Iya. Ayo yo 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 ambil teh ya. Rame ge ge rame ge. Aduh. Keseimbangan keseimbangan. Ayo yo yo yo. Ah wis oleh. Si kurang nasi mangan blas ya mitok ya. Wah, sen.